Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wengi iki wujur tenan, terbang sembilan oleh kanugrahan. Bisa hadir solawatan ning madrasah al-ihsan, tawang batur getasan. Jebul le atau tenan, tapi ora dadi opo kang anam. Kabeh mau kanggo seduluran. Antara Madin al-ihsan karo terbang sembilan, santri desa Wa yubali
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.